Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Pratiwi Sri Utami, mahasiswa PPG dalam jabatan angkatan sekawan tahun 2021 wonten ing LPTK Universitas 11 Maret. Video menika kadamel kangge ngandharaken praktek pasinaon basa Jawi wonten ing SMK Negeri Setunggal Madraja kanthi materi teks Serat Wedotama buku Pangkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing para siswa. Sami sehat nggih? Alhamdulillah. Sinau sesi pandemi, mugi-mugi para siswa tesih sami semangat anggenipun daring. Ibu ugi boten bosen-bosen nganyaken para siswa supados matuhi protokol kesehatan. Monggo saderengipun pasinaon dipun wiwiti, dipun pandhegani ndedonga rumiyin. Mbak Ketua, monggo Mbak. Dedonga kawiwitan. Dedonga paripurna. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi kanthi ndedonga kala wau pasinaon dinten menika saged kalampahan kanthi lancar. Lan menapa ingkang Ibu andharaken saged dipun pahami para siswa sedaya. Ibu presensi rumiyin nggih? Nggih, Bu. Mbak Tri Umiasi, Wonten, Bu. Mbak Sinta, Wonten, Bu. minggu kepengker kita sampun nyinaoni babagan napa nggih? Cerkak, Bu. Wonten pitakenan napa mboten babagan cerkak? Wis do mudeng kabeh apa ana sing bingung? Mboten, Bu. Sampun paham. Alhamdulillah menawi sampun paham, di dina iki mlebu materi enggal ya kuwi materi tembang maca pat. Guru tak takon saiki, tembang maca pat cacahe ana pira? 11, Bu. Nah, dina iki sing arep disinaoni tembang maca pat pangkur. Mangke diajak para siswa bisa ngerteni ngidentifikasi paugerane tembang pangkur, lan isine tembang pangkur saha bisa nembangaken tembang pangkur. Sakmenika Bu Guru tak share screen rumiyin. Materi niki pun Ibu unggah ugi wonten ing Google Classroom, mongko para siswa bisa ngunduh ana ing Google Classroom. Niki tembangipun sami dipun pirengaken nggih. Wong luar negeri niku wonten lho sing wasis banget nembangaken tembang maca pat tinimbang masyarakat Jawa pribumi dhewe. Lah nek ngaten niku mangke kepripun aja nganti wong Jawa ilang Jawane. Nah, niki sing salah siji alasan kenapa Bu Guru pengen mulangaken tembang maca pat kanggo para siswa sedaya. PR kanggo para siswa kabeh minangka generasi muda kudune bisa nguri-uri kebudayaan Jawa. Mligine nang kene tembange tembang pangkur. Kepingin nembangaken napa mboten? Pengen, Bu. Siki latihan bareng-bareng nggih, latihan bareng-bareng Bu Guru tak nembang rumiyin mangke ditirukaken para kanca sedaya. Mingkar mingkur ing angkara. Yuk, setunggal kalih tiga. Mingkar mingkur ing angkara. Akarana karenan mardi siwi. Setunggal kali tiga. Akarana karenan mardi siwi. Sinawung resmining kidul
Nalika para siswa ngamati tembang mau sing wis ditembangaken, kuwi duweni paugeran utawa patokan utawa aturan apa waton ora duwe aturan? Wonten Paugerane. Paugerane tembang ki ana pira? 3. Nanti 3 pintar. 3 ki apa bae? Guru Gatra, Guru Gatra. Guru Gatra siapa ya, Mbak? Caca utawi larik saben sabada. Nalika dijinglengi diamati tembang pangkur ki gatrane wonten pinten? 7. Oke, berarti dihitung barisnya ya. Guru wilangan itu napa? Cacahing wanda saben segatra. Iya, cacahing wanda saben sak gatra. Baris pertama tak tuladani dhisit. Carane ngitung guru wilangane. Suku kata ki berarti sak pengecap ya. Ming, kar, ming, kur, ing, ang, ko, ro. Pinten nggih? 8. Guru wilangane ana 8. Guru lagu mau apa ya? Unine suara ing pungkasaning gatra. Suara pertama, suara vokale wonten napa ing akhir? Nah, berarti guru wilangane 8, guru lagune A niku gatra pertama. Siki gatra keloro. Yo, siapa sing arep jajal ngitung guru wilangan lan apa guru lagune gatra keloro yo? Sinten? Kula, Bu. Ya. Monggo Mbak. Akorono karenan margi siri. Oke, Mbak. 11 I, benar. Gatra ketelu yo, sinten sing arep jajal? Kula, Bu. Sapa kuwi bareng? Ya wis, bareng ra apa-apa wis yo. Guru wilangane 8, guru lagune napa? Pada mudeng ora sih? Apa sih arti saking tembung-tembung niku? Apa sih artinya tembang pangkur kue isine apa? Mudeng napa dereng? Dereng, Bu. Dereng. Jadi nalika para siswa arep ngerti isine ku tentang apa, kudu ngerti teges-tegese tembung mau. Siji, mingkar mingkur ditegesi nyimpangi utawa nyingkiri. Angkara niku ditegesi nafsu utawa murka utawa tumindak kang ala. Jadi baris pertama mingkar mingkur ing angkara niku nyingkiri bab kang ala. Baris nomor 2 jajal yo. Akarono karenan margi siwi. Akarono niku amarga, karenan niku seneng, margi niku mulang, siwi niku bocah. Jadi ditegesi napa? Amarga seneng mulang bocah. Iya, amarga seneng mulang bocah. Ya kue kanthi ngeduhi nyingkiri tumindak kang ala bisa digawe sajroning tembang supaya luwih endah, supaya kacipta budi pekerti luhur kang ana ing tanah Jawa kang wigati ya kue agama kang dadi pedomane urip. Nah, saiki para siswa tak bagi dadi 2 kelompok. Mau wis tak bagi ing kelompok cilik. Mangke didiskusikaken nggih. Didiskusikaken goleti paugeran lan isine tembang pangkur padha kalih. Guru pantau lo ya, saka kene sing aktif nilainya luwih apik. Ya ki, kelompok loro wes mulai diskusi. Kelompok siji wes dibagi yo enggak. Kelompok loro. Nek arep takon monggo, mbok ana sing ora ngerti artine napa kepripun apa ora nang kamus. Dipados teng kamus nggih, dipados teng bau sastra. Buku aja panglet, Bu. Nggih, Mbak Tri, yo apa? Ngleling semi tegese apa, Bu? Oh, ngleling semi. Goleki ning kamus ngleling semi ya ora ana ya. Saking tembung lingsem. Lingsem niku isin. Lingsem, nek lingsem digolek nang kamus ana. Lingsem niku isin. Ngleling semi berarti ngisin-isini utawa ngisin-isinaken. Pun cekap nggih?
Berarti wis siap presentasi iki wis dikirimi kabeh iki. Oh, do disusine do pinter-pinter iki aktif kabeh nek ngene iki ya nilainya apik kabeh. Kelompok pinten riyin? 1 apa 2? Setunggal, Bu. Ya, oke. Kelompok setunggal, kelompok 1 presentasi, kelompok loro mirengaken. Engko nek arep ana nyanggah apa tambahan, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paugeran kembang. Tunggal guru gatrane enten 7. Ya. Guru wilangane 8, 11, 8, 8, 12, 8, 8. Lan guru lagune A, I, U, A, U, A, I. Nomor kali tegese mangkan nadyan tua pikun, yaiku mangke senajan wis tua lan pikun. Saking kelompok setunggal niku, kelompok kali badhe nambahin apa sami? Itu Bu. Beda. Nggih, Sabi, yo. Guru bilangan Heeh. kawan Bu. Guru wilangan gatra sekawan. Guru bilangannya itu. Oh, 7. Iya, bener. Guru wilangan gatra papat ki 7. Wonten malih Mbak saking kelompok kali? Mboten Bu. Nek ora dilajengaken yuk presentasi nomor sekawan kalian gangsa. Engko kelompok 1 mbok ana sing arep nambahi utawa nanggapi monggo. Nomor sekawan. Banyak hanyuk ning semi tegese tumindakan serobolan misisinake. Nomor sangkal isi saking tembang niku nyeritakaken ing serat Wadatama diandharaken supados manungsa niku boten supet ing pangerten, digambaraken senadyan tiyang sampun sepuh utawi pikun yen boten paham ngelmu rasa utawi subasita boten migunani ugi bakal ngisin-ngisinaken ing masyarakat. Oke, saking kelompok setunggal kados pundi? Sami napa enten tambahan? Ya, wis bener berarti mau. Sekang pas sinau wis disinau niki apa bae? Paugeran Paugerane tembang pangkur. Mau padha siji karo padha loro pada ya. Gatrane pada 3 anak itu. Guru wilangan lan guru lagune pada. Berarti bisa disimpulaken napa? Nalika guru gatrane 7, guru wilangan lan guru lagune kaya mau kae berarti tembangnya mesti tembang-tembang apa? Pangkur. Pangkur, bener. Seliyane paugeran mau nyenau apa bae? Para tembang pangkur. Ya. Kitane tembang pangkur lan amanat. Iya, bener. Mau ana wateke tembang pangkur, mau semangat, ana sasmitane iki mau ana tembung mingkar-mingkur ya. Jeng tembang bener mau amanat tembange pangkur kuwi mesti duweni pitutur luhur utawa manat kang kesirat. Nah, saiki Bu Guru pengen ngerti Pak, para siswa ki paham apa ora? Saiki jajal LKPD Mandiri niku pun Bu Guru share ugi teng grup. Saged ditingali digarap jajal yo tak paringi waktu paling suwe 10 menit ya nggo nggarap LKPD Mandiri. Mau wis padha siji wis digarap bareng-bareng karo Bu Guru, padha loro digarap bareng kelompok, padha telu iki digarap dhewe-dhewe jajal. Karo tak buka linke ya, karo tak pantau. Buk ana sing wis jedul ngirim. Alhamdulillah wis kumpul kabeh kanggo penilaian nembang. Mangke para siswa saged mendhet saged ngunduh rekaman tembang pangkur wonten ing Google Classroom. Mangke tak paringi waktu 3 dinten cukup ya. Monggo mangke nek empun dikirim lumantar Google Classroom. Paham nggih? Paham. Lah, kanggo minggu ngarep nulis syair tembang macapat pangkur kanthi tema
COVID. Ya, nek ora ana pitakenan alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga kita pungkasi pepanggihan dinten menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.